Nan, gini kan iki sepi nemen yo. Padahal wis tanggal 17 Agustus. Iya man, caranya piye ben RW-ne rame ya? Haha, kayaknya gak ide. Pi awake dhewe anak lomba dewek ning RW kiye. Wah, ide api ku man. Gak salah, yuk. Oke, berarti awake dhewe gawe proposal dhisik, terus diajuke menyang Pak RW. Ah, boleh. Kasih yuk. Bu, kok tumben dari wonten warga sing ngajukake proposal lomba 17 Agustus menikah? Dereng untuk menawit Pak, entah mawon. Assalamualaikum. Sampai ku ibu. Boten mengetos Pak, coba tak melukuk kang bersani sing ngomong. Waalaikumsalam. Ini desa. Mas Firman karo Mas Hanan. Nggih, Bu. Ana perlu apa ya, Mas? Pangampunten Bu, kula saking panitia lomba pitulasan RW menika kersa ngajukaken proposal lomba. Pak RW nipun wonten Bu? Wonten saya tak undangan ke desa. Nggih, Nggih, Bu. Bu. Pak, wonten panitia pitulasan Mas Firman kalian Mas Hanan. Oh alah iya Bu, tak merono. Pak. Monggo Mas mancing disit. Nggih, Pak. Nunggu disit Mas, jendela yo. Nggih, Pak. Bu. Bu, tolong jemput nang ngombe Bu. Oke, sekedap ide kula njupukna njukalipun. Dari piye Mas? Pak, kula minangka panitia lomba, kersa ngajukaken proposal lomba. Kangge langkung cetak, sagedipun periksa proposalipun, Pak. Kapik. Terus keperluan dananya piye? Karena kita ngelumpukaken iuran saking para warga. Dan alhamdulillah ugi pikantuk saking sponsor. Nggih teman. Nggih, laras, Mas. Oh alah, oke aku setuju. Tolong kawan gawan acara sing menarik yo. Nggih, Pak, maturun sangat, Pak. Kula badhe mestikaken bilih acara menikah badhe menarik kawigaten warga-warga, Pak. Nggih Pak, kula nyuwun pamit rumiyin, badan nerusaken nyiapaken kebutuhan lomba. Loh, kok wis arep pamit? Iki diombe dhisik ombenane. Iya, monggo diombe disit. Mubazirnya dibuang. Nggih Pak, Bu, Matur nuwun. Nggih Pak, Bu, matur nuwun sangat. Kula nyuwun pamit nggih. Assalamualaikum. Yo, Iya, waalaikumsalam.
Ayo. Wah, poster lomba-lomba pitulasan jebule melu ora iki. Yuk, koyone rame. Nanging piye carane daftar iki? Kui anu nomor panitiane kanggo daftar lomba. Langsung wae ngechat nomor panitiane kanggo daftar lomba. Nanging awake dhewe melu lomba apa diksi iki? Balap karung wae. Ojo ngaco, balap karung kuwi ora estetik. Ya wis iki wae lomba estafet kelereng gawa sendok. Oke, setuju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kulo ingkene minangka panitia ngaturkeun nuwun marang kabeh kang sampun daftar lomba pitulasan in RW iki. Bang sesuai, saiki kita mulai wae lombane. Atas nama Mai. Wonten. Irma. Indi. Siap? Siap. Oke, ning ngono siji, loro, telu. Ayo sedoyo ayo. Sidi meneh, Irma sidi meneh. Ayo, siapa iki sing bakal juara yo? Ayo. Irma sidik maning Irma. Oke, sugeng marang Irma sing wis menang lomba estafet kelereng nganggo sendok. Dewek kelompok telu pamit undur diri. Bye.